Inyong ngarep ngundang Nini Cowong. Nini Cowong bakal mlebu maring plataraning Padepokan Cowong Sewu. Pramila kula suwunaken dumateng sederek-sederek sedaya. Menika sanes Jaya Langkung, menika Cowongan. Leluhur kula anggenipun nyowong kali Gusti, nyuwun kali Gusti ngangge lantaran bathok jomblong. Jomblong kuwi kelapa sing digal merga dibrakoti bajing. Rikalane tekan terang lawas. Ana rekane kakine nyong nutur bathok jomblong dinggo Cowongan. Banjur digawa maring pinggir kali. Dikon tapa sedina sewengi. Digawa bali. Banjur digawa nang tengah lapang utawa nang tengah sawah. Dianakna upacara ritual Cowongan. Dikumpliti sajen arane kembang menyang. Tembang ketembangan. Pramila kanggo ngundang dewa Jaya kakine nyong nganggo tembang-tembang sing saire sair asmara. Sulasi sulanjang cukup ngundang dewa kana dewa ing sumba bidadari pamulya. Runtung-runtung kesangan sing hari kaliani lan bulan pangapa gelang nyoni putri aku segi raja Bali raga kami laga mereka Sang Kamadupang, Sang Kamadupang, Sang Kamadadi, Sang Kamadupang, Sang Kamadadi, Sang Kamadadi. Ismu kuning apa rupane? Ismu kuning apa rupane? Sang Kaleno Jati arani menyan, Sang Kaleno Jati arani menyan. Sang Subyar kuning urubing menyan, Sang Subyar kuning urubing menyan. Sang Harmes Hireng arani menyan, Sang Harmes Hireng arubing menyan. Sang Kaleno Jati lakuning menyan, Sang Kaleno Jati lakuning menyan. Soan bekti ganda arum sakutubing melati dateng Kabupaten Banyumas, wonten tlatah Banyumas, leluhur Banyumas. Pilih wonten kelabatanipun kula sekansa sak Banyumas nyuwun pangapunten dumateng para leluhur. Pramila kula sawet murid-murid di Banyumasan dimikat Cowongan, Ronggeng, Ebek. Kula suwun leluhur sami nyengkuyung. Pramila pilih wonten lebatipun nyuwun pangapunten. Nini Cowong gayo-gayo binata ane-ane orang nyaring tondongan dilihat dinang iringan hakikat dinang gendongan rek-rekan Biyong manturi kalaki apa sun buka lawange sun teblak-teblak dagange aja seru-seru
Demikian kalane kaki ninyo ngumpul ngomong jerer ngundang bidadari. Sedulur-sedulur, ayo pada kumpul. Kaki sandi kartar, tolongan ngundang bidadari. Jerer medunakan udang. Wong kabeh dapur dikumpul kabeh. Bidadari orang genah. Sing medun ini cowok. Semangat sedulur. Ayo pada kumpul ngundang bidadari sing hati-hati ya sedulur. Sing tekape belis. Mulane ayo pada ngomong endi belis? Ayo. Sing belis? Ayo. Aja kaya bumpe wong sing kaya belis. Orang biyen orang siki akeh wong padet boroh. Ya, bulane wong Banyumas ayo pada sing eling, pada sing adem aja pada pating becucuan ya. Ya. Kowe sedulur. Sing ngono ya sedulur Rika, sedulur Nyong. Beda, pilihannya ora apa-apa sing penting sedulur. Ayo pada kayu bareng pada karo budayane. Ya. Sing setuju. Ayam Banyumas tentrem ya. Nini cowok kaya Rek-rekan kok rasanya botet banget. Kayak lagi kampleng kan kok nyelenit kan ngomong nabung tepol. Sengaja. Ora bokong bunder nang arepe senenge bot. Kuwe ini cowong. Iya. Nek kan sedulur ini cowong itu bojo Nyong. Mau tahu dari segini nih cowoknya cowok bojo wong Banyumas tetep seneng nggih. Parang bojone kalian ini cowok anak bobo maneh. Kuwe ngamarekna ngelalani pranakan. Ini cowok bojo Nyong ya dipikul, pelasi bojone dipikul. Ini cowok niku gawe anak iku apa jenengan sedaya nggih. Wonten malih nggih. Sekolah Kalimantan pinter banget dene lho kula golek ngarang tembang. Anak orang kali kok ditutur udan-udannya gawe gatel. Apa maning aya pindel pinangan. Sing duwe pindel kowe wong lanang. Kena orang kalinya reg-regan. Remokan dingin kaki peang. Remokan sastrane apik banget golek ngarang. Nini cowong ya. Gayor-gayor dinotong kali bandik. Orang minyak ning dondoman, sini ngerti ning iringan, tapi ngerti ning gendongan. Sing trene wong lanang mesti njaluk gendong. Ana maning. Sekolah Kalimantan ditutur udan-udan. Reg-regan, rog-rogan kayak pindel pinangan. Aja sirik luar biasa kakinya yang boleh ngarang biyen ya. Sing duwe pindel wong lanang, kena kotak kali gatel reg-regan.
Kolang kali mati. Ngenteni paman jonakan pondok pisan aku paman belanjari aku paman reg-regan rog-rogan reg-regan rog-rogan dajal gorengan tak ini kemamik banget anak wadon menjadi gerakan yang pinggir segala dari arpana saudagar teka arep gawat banyu kesuburan belanjaran siapa? Banyak. Ya. Bumi ini belum belanjari. Nek belanjari sing banyu kesuburan siapa? Pinter banget goleng ngarang lagi ning nomor iki mbok. Ada pada wae karo banyu tolongan sirik, tolanan beli. Dari siapa? Dari wong gemblong. Ya benar nih. Jangan bilang ke pinggir pesisir andani paman sorakan pondok ikan aku paman belanjari aku paman rek-rekan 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 barang wis belanjari aku banyune tukul kesuburan banyu kan pada medun bumi seger tukul tanduran kue pada magang, ngombe, sekarang bumi banyu mah, mulanya Jaktiana, ya, ketika kabeh dia dahar munjuk, sekarang sari parkining bumi banyu, mulanya wong sing tau ngombe munjuk sari parkining banyu mah, mesti pada eling karo banyu mas, mulanya yuk, nene cowok, sedulur sasampunipun kalau wau dipun panjenengan priksani bilih rumiyin kaki kula lan panjenengan anggenipun hiburan wontenipun cowongan sing nonton dherek akeh banget niki namung persembahan cowongan sanes ritual nggih niki namung pertunjukan cowongan bilih wonten ingkang badhe ngendika nama surat kok sedundi badhe ngendika